Pariwara punika dumawahipun saking Bapak Rusmianto dalah Nyi Rusmianto utawi Ibu Suprihatin ingkang maplenggah wonten RT sekawan RW setunggal Dusun Bakalan Desa Panggul Kecamatan Panggul Kabupaten Trenggalek. Lumantar adicara punika panjenenganipun Bapak Rusmianto dalah Nyi Rusmianto utawi Ibu Suprihatin nyuwun tambeng pangestu saha rawuhipun panjenengan anggenipun badhe hamgugati. Inggih punika hajatipun pernikahan putrinipun ingkang keparingan asma Nimas Ayu Safira Nur Mahfiroh putri saking Bapak Rusmianto dalah Ibu Suprihatin pikantuk kalian Adimas Aan Trias Sugiyarto putra saking Bapak Paito dalah Ibu Ferry Astanti saking Krajan Depok. Hajat insyaallah inggih punika badhe kalampah ing dinten Rabu Wage malem Kamis Kliwon surya kaping gangsal malem 6 Agustus warsa 2026. Ganti lelipuripun inggih punika Elektun Pandawa. Terus jeng-jeng inggih punika segenap keluarga. Babile panjenengan sedaya ingkang dereng pikantuk undangan ulem-ulem saha pawartos saking panjenenganipun Bapak Rusmianto dalah Nyi Rusmianto utawi Ibu Suprihatin ingkang maplenggah wonten RT sekawan RW setunggal Dusun Bakalan Desa Panggul Kecamatan Panggul Trenggalek punika hamugi pariwara lumantar radio Suryana FM punika sageta handadosaken undangan ingkang resmi katur panjenengan sedaya. Sepida malih inggih punika dumawah ing dinten Rabu Wage malem Kamis Kliwon surya kaping gangsal malem 6 Agustus warsa 2026. Ganti lelipuripun inggih punika Elektun Pandawa. Awit saking rawuh saha subangsih panjenengan sakdereng saha saksampunipun panjenenganipun Bapak Rusmianto dalah Nyi Rusmianto utawi Ibu Suprihatin ingkang maplenggah wonten RT sekawan RW setunggal Dusun Bakalan Desa Panggul Kecamatan Panggul Trenggalek punika hana mengaturaken matur agunging sembaing panuwun ingkang tanpa upami.